Monggo-monggo Pak De, asik. Ayo yo.
ayune Krisna lan kasih kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone duwe bojo nanging aku kebanjut tresno nelong so rasane ngati yen aku ra klakon melu duweni ayo go kita meriahkan sore hari ini. Sinti kekes mis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ojo direbut ayo iya saya manis rasani senajan tilas tak enteni rondone sayangi wis duwe bojo angin aku kebaju tresno deloso rasane ngati biyen aku ora kelakon singetika kasmis duwe tuku ono kula ono semut durung rondo aja direbu Nopo malih Kang Masku?